Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa amadna bi asrarihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Allahumma amin. Jadi saudara-saudara sekalian, bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzu lanu rawenang limalikin kadue wong kang ngemilik arto apa naklu zakat minda zakat an baladil malih saking negara ne arto. Dak boleh orang yang punya zakat memindahkan zakat ke tempat lain lo oleh, walaupun benda sengaja oleh, cuma tidak etis lo patut. Masa ala kuneng Bengkalan pas zakat tepe keluar neng Jakarta, masa pabrik neng Jakarta pas zakat tepe kido orang Bengkalan, mangketor kotor itu tai Jakarta kapi, bekide masyarakat sekitar aja. Tadi ada gua aku mangan di pabrik, amin. Ya pabrik apa gelo kena? Ini pabrik nang Papua. Wah, ada yang pabrik sepeda motor. Mau keluar zakat, zakat 1 triliun. Zakat tetap 1 triliun. Bener gak aja ya? Lah, cak tu de orang nang Madura, tu de orang Papua. Papua, main ada spare part keping rakit disah, cerobong asap bedu disah, polusi do iyo kopi. Masan de zakat ya bagi de orang dina. Itu tidak etis. Walaupun benda sengaja oleh ya, Imam Hanafi oleh loh Bapak. Tapi itu tidak baik seperti itu. Begitu juga zakat petra, menghendak odi neng langkap, ayo zakat neng langkap berapa? Da iya, lo bagus pola nah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ila musafatin sanajan marang pelakon koribatin kang parek. Walaupun dipindah, dek kenangan saya semak. Semak dia. Tetap aja lo oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tajzi ulan ora nyukupi apa zakat walalan ora wenang apa dhuful kimati maring akan rego an ghairi mali tijarah saking sakliane arta tijarah walalan ora apa dhufainihi maring akan kahanane mal fihi ing dalam malu tijarah lo oleh kena hendijiah mejerege kecuali zakat dagangan aja bajare wis saya. Timung zakat petra bajar dengan kui beras. Nah, iya. Kecuali Imam Hanafi. Imam Hanafi oleh. Langsung zakat petra pakai pesa itu tidak apa-apa. Itu Imam Hanafi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nukil lan din nukil anin an Umar saking Umar ibn Abbas wa Hudzaifah radhiyallahu anhum. Apa? Jawazu sorfiz zakat. Wenangi nasorofakan zakat ila sinfin wahidin marang pantan suiji. Wabihilan kalon ikilah jawaz wenang kalangan diko sopo Abu Hanifah. Jadi pun Abu Hanifah oleh nuum zakat cukup dak situng pantan itu dak apa. Wajuzulan wenang indah wainal musanding Abu Hanifah apa nak lu zakat mindah zakat maal karahati serta ni makruh. Wadaf uki mati lan mareng akan regane zakat. Wainu malit tijarah lan kahanane arto tijarah. Setelah kan hidup mong trogem pengenorok mazhab Imam Abu Hanifah minda zakat oleh mejar zakat kalaban peseol oleh la oleh lo apa otaba zakat tijarah mejar bareng ayo coba jeling jeling heda dagang besi tua besi tua berarti wajib zakat kan zakatnya 2.5% besi tua aja zakatnya 2.5%. Tuti masan mar heda zakat ngibebeseh 20 kilo sama ada tuum goreng ya kalah ide coba ada manfaat kan. Nah maka ngomong zakat tijarah zakat tegengan caro bebereng saya jual ndak iya aro bebese mong zakat tijarah karo bebese mong selain zakat tijarah njak langsung bareng zakat angin atane beres padi nah saya zakat angin apa padin na zakat akin. Ah, ndak ya? Zakat petra, saya zakat akin apa nah? Beras. Lole majar pese. Umrah kan apa tuh nyo Ramadan nyo dah majo. Ajo benih majar pese, ajo meleh. Onang Madura nang Bengkalan terutama benih majar pese. Ajo entar dak kiai ngi pese meleh gelu. Meleh bi kiai ne sorot teku, ya teku gelun beras. Masane teku, zakat akin. Jadi itu transaksinya jual beli.
pas eju pas eze kata akin oleh lo apa aja. Jadi orang ini bingung gua aku andi usaha kempang nurut mazhab Imam Abu Hanifah minda zakat oleh tapi sebaiknya jangan mau minda zakat. Azakat ngaku bareng oleh mangkete kena kondom kena. Setoko je kondom kapi modalnya 100 juta. Tadi setoko je kondom kapi bodoh seraju bodoh segini bodoh segini banget bodoh seraju banget. Tadi azakat mengeluar kondom sepikok itu makin lah itu makanya kalau zakat tijarah saya zakat akin aja pes pese benete kengan saya zakat tak kok kan diji ya mangkana atau geng pupu jalan tong sapi tegengah pabrik raja wajib zakat langsung entar de pondok ngebeh mancok duter lah nama lo cotet dine ya mangkana zakat tijarah pese saya fajarakin mong selain tijarah barengah bareng ya bareng ya lekan lean namo mas ya mas aja kata gini kija ya, iya kan sudah ada ketentuannya itu. Bismillahirrahmanirrahim walau a'tala lawan aparing sapa man ha ing zakat ay tegese az-zakat ing zakat walau al-fitrah walau al-fitrah ta sanajan iku zakat fitrah li kafirin marang wong kafir au man utawa wong bihikan iku tetep kan lawan man rikono tawe budak bagi dari kafir tapi bagi tidak bodak walau muba'at dan sanajan iku bodak muba'at ghoiro mukatab sa'liannya mukatab au hashimiyin utawa bani hashim au mutalibiyin utawa bani mutalib au maula utawa bodak lahu maka duwe hashimilan mutalibi lam yaqa maka uratumi bapa ma'atohu anis zakati saking zakat li'anna syartal akhidh karena sa'duhuni apa syarati wong kang ngalap iku al-islamu islam wa tamamul hurriyah lan sempurnane merdeka wa adamu kaun hilan ura anane akhid iku hashimiyan bani hashim wala mutalibian lan ura bani mutalib. Jadi mau ngedel kadung zakat iba kidak ring kafir atau iba kidak bodak itu zakatnya losa ketua zakat boleh aja ketua zakat boleh aja losa aja. Wa in qatu asanan jan putus anhum saking hasyimilan mutalibi apa khumusul khumus seperlimo ne seperlimo li khabari inna hadhihi sadaqat karena hadis inna hadhihi sadaqat saduna apa ikilah sadaqah ayat gese az-zakat piro-piro zakat inna ma hiya iku angin pastine hiya utawi sadaqat iku ausakhun nas piro-piro kotoran-kotorane menungso wa inna halan saduni sadaqat iku la tahillu ura halal apa sadaqat li Muhammadin marang Muhammad wala li alihi lan uro marang piro-piro ahlini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang dalam satu hadis Sayyidina Husain en mainan nang tompo ongkor mah. Lah, masane en mainan tompo ongkor mah Sayyidina Husain ngalak korme kakan. Itu mau kanjeng Nabi, bi kanjeng Nabi soro lakin. Kah dah iya bahasa Arab olakin ariyah kotorannya manusia ari kotorah dunia namunosa tang keluarga lo oleh ngalak dari artariyah nah ketoron dengan jing Nabi Bani Hashim Bani Muthalib itu lo kotu ketoron dengan jing Nabi enjak deki katarang abadin yang babat. Bismillahirrahmanirrahim qalangan niko sopo syaikhuna guru kita wakas zakatilani kukoyok zakat kulu wajibin utawi sakabihani barangkang wajib kan nazar kaya nazar wal kafaratil lan kafarah bi khilafi tatawu'i kalawan kalawan nulayani sedekah tatawu wal hadiyati lan hadiah among iri beri lo paham kan bener zakat jua pada habib amain beda salamin iri beri lo apa oleh nerima jua bang zakat lo oleh mang kenapa salaman de habib jangan lagi dari zakat lo oleh nazar repot mong bener habib ngaku habib. Pokokmu anak kadiring Arab je lepas ngaku Habib. Engkau tahu man, ketamu yang ngaku na Habib. Habib. Engkau tanya akin, sampian keturunan dari Kaimah. Nah, kan dia ya. Bada kan Habib dia macam-macam dia. Bada Bu Alwi, bada As-Sagaf. Habib saya juga apa? Habib saya juga apa dia? As-Sagaf dia. Bada bin Sumait.
Smith, ya iya aja Habib Bahar bin Ali bin Smith, Badabah Syaiban, macam-macam. Ya tanya lagi nah, sebelah ke lo ngerti. Kenapa nih kak? Wah, canggok dengan teh. Ya lo seudon kayak dengan teh. Hari Habib palsu, re. Kalau yang salam ya, saya beli boleh. Ngomong Habib palsu deh ya. Tidak salaman lagi, berat sama ibu. Oleh dua, ada yang nyantir boleh. Ngomong Habib seungguhan aja. Ntar kan nak lo terus salam apa, saya juga. Yang terus ada, wah doa aking, deh roh. Bang doa Habib, mati. Langsung mati. Udah ya, aja kelebihan aja. Bang pada Habib pandi salah, bene urus hede nyala aki. Senegor male pada Habib, Habib bawe lan torot. Bede kiai yang lako salah. Lo tokang tani saya nyala aki, senegor repot ya. Male pada kiai ini juga sepatang tegor. Iya, kok biar ada yang ngetak. Kan pada Habib, pada sekeras, pada selembu, pada selebur sholawat, dan sudah biarkan saja. Cara dakwah mereka itu beda soalnya. Ben genetik agena Habib neng dalamnya langkar bengal benih kerja aja. Engkau tahu pada Habib amain atahannya metoro siapa lah mbak ya? Nah, kula mangkat udah Kalimantan. Ano napa sampean udah Kalimantan? Kau tanya dia ya, kula ano toro muka ah pondok neng Kaisah. Oh, lebeda entang gi sobung. Kaduan bele ngara enten lok kaduan. King dak napa? Engki napa dia pun mangken sementing lemangkat gelu. Coba yo. Yo, nang Madura. Oh, meneh Madura asam rowo ngaranya. Ya daerah di sana. Sorbajaan. Cak nang Sorbaja odi le nyaman deh. Etina akin. Entra ke Kalimantan nang kok. Bele lo andi lakon lo andi pokok lemangkat gelu pacang deki. Coba bisa hidega dia ya. Kok bisa, itu genetik dari kakeknya. Again, dari Kanjeng Nabi ya. Kanjeng Nabi lah hijrah juga. Lalu mikir apa kanjeng Nabi Gusti Allah serongan leda Yasrib di Madinah ialah kan lewes. Melarat hijrah aja. Jangan dinak lakon nyaman. Tetangga lah bagus. Nabi Gusti Allah serongan le. Ayo mangkat cak setia. Jarang belum ngetos kilo maka Madinah aja. Cak setia yang ngalih ke Bandung dia roh. Oh Bandung orang jauh, udah Banten. Mang gadis ada orang kenal ke heda. Ini para sahabat dengan jing Nabi Yajen. Ayo senoro ah. Ibu nyak lo noro kian tempat jua. Da iya, coba. Mung lo iman wat kuat lo bisa. Nyoro malah ganteng nih. Lecek bagus lah. Lako lemah apaan. Baik tina aki kapi. Karena cinta kepada Allah dan Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Au ghaniyin utawa maringaken zakat marang wong suki wa hulan utawi ghani iku man wong lahu kang iku kaduwe men kifayatul umur utawi kecukupan sak umur al ghalib kang kaprah alal asan atas kaul kang asan juga tidak sah menghidak zakat ya bagi dereng suki. Definisinya orang kaya itu orang sedunyane cukup pekakan sampai mati lah itu suki ya. Wakilah lan sak tangga kiliku man wong lahu kang iku kaduiman kifayatu sanatin utawi kecukupan sak tahun. Awil kasabil halal utawa penggawian kang halal Allah ikang patut. Aw mukafan utawa kang den cukupi. Binafakati koribin kalau nafakane kerabat min aslin saking wong tua arfa awfar in utawa anak. Aw zaujin utawa bojo. Abang lo sogi king bapang sogi jabri zakat orang ngadijah. Bikhilafil makfi kalawan nulayani wong kang din cukupi binafaqati mutabarriin kalawan nafaqone wong kang wong kang agawe karena Allah lam yujzi moko uro cukup apa dalika mengkono-mengkono ma'atahu ani zakati saking zakat. Wala tu ta'addalan uradin tekani apa zakat bidzalika kalon mengkono-mengkono ikto ingkan lawan ono sebab dafi wong kang maringan keniku al maliku malik wa in dunna sanajan nyono sebab dafi istiqaqahum ing hakike kabe suma ingkana moko kare-kare lawan ono sebab dafi wong kang maringaken iku yo dunnu nyono sebab dafi al istiqaq ing hakike al imamu imam
Suma ingkana moko lamun kare-kare ono sapa dafi wong kang maringaken ya dunu kang nyono sapa dafi al istifaq ing haki iku al imama imam mong imam semeri bari amoko lebaran sapa al malik wong kang milik walayat manunura ketempon sapa imamu imam bal bali yustaraddu den kon-kon nambali angken sapa al matfu wong kang den paringi wamalan barang istaradda kang ngongkon nambali angken sapa imam hu ing emah sorofah mongko ana sorofah kena sapa imamu ing malil mustahikin marang pira-pira kang haki heda ngompol lagi zakat da imam kena da pemimpin be pemimpin kelero beki dareng kafir heda kewajiban ada lena itu ke si imam ji ya untuk narik pole zakat gelak pas itu maki pole amaman anapun utawi wong lam yaktafi kang ora ngalap cukup sapa man bin nafaqati kalwan nafaqah al wajibati kang wajib lah marang man min zaujin saking bojo lanang au qaribin utawa kerabat iku fayuti moko aparing ya ing man sapa al munfik wong kang ana faqwa kan wa ghairuhu lan sakliyane sapa munfik lan sapa sakliyane munfik hatta bil faqri senggo sebab fakir wa juzulan wenang lil makfi marang wong kang den cukupi biha kalwan nafaqa wa lakhdhu ngalap bigairil maskan nanti kalwan sakliyane miskin wal faqri lan faqir in wujida lamun den temu sapa ghair fihi eng dalam makfiyun hatta miman sengko miman saking wong talzamu kang wajib ing man apa nafaqatuhu nafaqone makfiyun wa yundabu lan din sunnataken li zaujati marang bojo wa atto napa yutau zaujiha marang angken bojo lanang e zauja min zakatiha saking zakat e zauja reng bini mau ngazakat kena bagusan e bagi ke laki nah kan bini kan lo wajib anafkain laki pola nah sunnat e bagi ke laki nah tibi hatta bil faqri senggo sebab fakirul maskani dalam miskin wa in anfaqo sanajan afarik nafaqo sopo zaujun ha ing zauja alaiha ingatasi wa in anfaqo sanajan anafaqo akan afarik nafaqo sopo zaujun ha ing zauja alaiha ingatas izakat kala ngendika sopo syekhuna guru kita waladhi ala nuntami kang yadharu kang pertelo poladhiku anna qoribahu satu ni sopo kerabat iman al musiru kang suki lawim tanah ah iku lamun mampang sopo korib minal infak saking anafak wakan aling atas iman wa ajazalan apa sopo man andu saking koribil hakim kalawan jaluk putusani hakim utia mokodin paringi sopo man hina idin ing dalam nalika iki iki im tanah ah lita hakuki fakrihi korono nyotoni fakir iman awa maskanati otomiskin miskin iman al ana ing dalam saiki fa idatun utawi iki ku suji faidah afta pari fatwa sapa an-nawawi imam nawawi fi balighin ing dalam wong kang balil tarikan hale ninggal li salati marang salat kaslan krono males annahu ing sa'duni sapa balil iku la yaqbat ora bisa nrimo ha ing zakat lahu marang balil ila walihu ing sapa waline balil oreng mong lo abajeng kena lebelik lo abajeng la oleh nerima zakat ibek kele walin aja ay tegesi kasobian kaya bocah majununin lanung edan fala ututu maka uro den paringi maka uro den paringan kenapa zakat lahu marang balik wa in ghabasana jan lunga sapa walihu walini balik khilafan halain ulayani liman marang wong za'ama kang nyono sapa manhu eng ikto bikhilafi maka lawan ulayani barang lawu toro ah lamun anyar teko potar kuhu ninggali balik lahu marang sholat au tabdhiruhu utawa amu badhirakane balig walam yuhjar lan uradin sangkero paling ngat sebalig fa inna maka saduni balig ku yakbat bisa nerima sapa balig ha ing zakat oi juzulan wan nang apa tef uha maring akan zakat li fasikin marang wong fasik illa angin in ulima lamun din kina urui apa annahu saduni fasik iku yastainu jaluk tolong sapa fasik pihak kalon zakat alama syiatin ngatasi kemaksiatan wa yahrumu moko haram apa daf'un win ajaza asana jenyukupi apa daf'un orang fasik biasa ala kemaksiat beri zakat oleh lo papa selama kamu tidak yakin bahwa dia akan menggunakan uang zakat itu untuk maksiat pada orang biasa nomenoman beda beri zakat ya zakat 500,000 oleh lo apa-apa pokoknya dia lo yakin cek pasti yang ku ingin om apa jelas yang ku ingin om ini beri zakat yang ku ingin om lo oleh beri zakat ya zakat sah tapi kamu yang memberi itu bisa jadi haram bisa jadi dosa karena kamu itu menolong kepada kemaksiatan Allah wa'alaikum al-fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi